Lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji iki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhire sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pangeran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga yang tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip ku apa ora roh. Kowe roh maknane urip ku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip ku apa ora mati ngono tok jawabane. Perkarane ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat didul ma'mat sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan, coba Anda menjelaskan. Kowe urip ku sebabnya apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nyempatnya di jantung ngene-ngene saya. Suara iso dijelaskan. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wae tangi sangka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya orang nganggo ikhtiar sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati sangka kubur terus tangi meneh dianggap gak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Ono meneh carane piye? Lah zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang jika tangi sangka kubur iku mukhal berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mukhal karena tanpa sebab. Ya tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo cucuk dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain ngomongane pangeran didik napa hal ata alal insani khidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kok nyembah setan, ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Setan kok mbok dewak-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur kok botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa lam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul inna sholati
wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarikalah pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok dunya pun bar. Urip ya kersane pangeran ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Kok ora protes mbek pangeran? Terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Ya saniki kan pun tahun pinten 7.000 umur dunia saniki pun pinten. SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5.000 tahun. Dan saat ini tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Padahal wonten sing ramal umur dunia mau pinten? 7.000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih mun bar nih mun dianggap bar nih mun muntah ini. Jari ini to. Dieling-eling kula suwun senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Kemudian nak cara discovery ya nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah bawa hitungan kontiwa dari dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten 5.000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo sing ngitung ya sopo terus ke apaan terus. Nggak begini saja kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan bahannya panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang di masa lo kan kena. Kayak Rohin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho kalau mikir mau gampang ya, misalnya buaya sing masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Menuso ilang wis ketok angel. Misalnya koyo boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe sura, apa meneh kowe sampeyan ning swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai saiki. Tapi ora roh sampean sing turunane Qabil apa sing ora roh wae cek ngono ae. Wong jarene cerita Qabil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi rapati ganteng, dirabekno Iklima sing wayu. Lahiran swarga. Rek Qabil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dientukno cah elek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno cah elek ra trimo ya koyo Qabil. Nah tapi gak pikirane Nabi Adam ya ora ono ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke dobel. Misale keriting untuk keriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan ya memperparah tuh. Cara kula jan haram, elek untuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ora apa-apa ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget.
Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takorupe sukses berarti ikhtiari bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buah niku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene Umar ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk kates nek siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Iku risik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, paham? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah toriko sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku pakokane kaya sing dipangan. Ya repot aku tadi. Ya repot aku terus repot. Berarti nek sering mangan welut tak bulet. Ngono berlebihan. Toriko niku napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih boten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan. Jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya enggak diterima. Habil diterima. Semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan, konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame. Irak, Syria kok bentrok iku tradisi Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa. Jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Kabeh kejadian yang tadi gini, wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nanti yang tasawuf ngartekno kabeh ku kersane Allah. Nanti yang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate pangeran, iso zakat yang nganggo donyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu donyane sapa? Ada sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan toh. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayahnya Allah juga kan. Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf, karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik, karena uang kan seneng GR tuh, namanya aku alhamdulillah berzakat. Muni aku alhamdulillah berzakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi apik muni ngono, aku alhamdulillah bersolat. Ya pamer nak aku bersolat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane kan ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bersolat itu ya bahasa gak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi ben. Paham ya, lengi-lengi terus sholat niku. Ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyin. Saya baca di beberapa kitab, Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkau tarik pas aku sholat. Aku nak sholat ku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakok iku jenengan ora krasa blas ora. Mosok aku ning ngarepe pangeran eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan pangeran kok roh ana wong liwat kok roh. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas
Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni rugen pas salat ra iso yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semasa salat tetep siaga aja. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas salat. Kok musuhe ku ngerti sahabat tuh paling lali nak pas salat. Sayyidina Ali kabudute ge pas salat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang salat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetap konangan lho. Salate plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi kayak lewat pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia yang pengiran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran wae rata-rata ulama dulu begitu. Niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja enggak tahu ya. Dia kan asik mbek pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Ya, tapi kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad soft paling guri niku yasma'u azizu sotri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi sing wedine pangeran kados banyu sing umum. Kana husya aleh sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru min hujuludul ladina yakhshawna rabb. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabiha. Masan ya taqsa'irru min hujuludul ladina yakhshawna rabb. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti qobliyah ya oke, ba'diyah ya oke, sholat ya oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Ngono ngrasane krungu. Parah. Salat awak ini parah. Salat riyen para sahabat itu luar biasa. Sampai wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf itu sampai wong kafir sepakat kok nak nyerang Muhammad iku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh saf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat itu lali. Sahabat nek salat dilali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing saf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Munjen salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Wah kena sombure siji to sih. Nyak-nyak masjid sapa jebot to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah pangeran alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah Arab, paham ya? Abu Lulu maju, aman. Mereka sing sholat rasa sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho mau Umar ngoten liyane mboten nak kecekel tengguri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mendelingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok tidak usah sholat jamaah di masjid. Kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak rawaye mati. Iku wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak bangen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misale Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima kafir nglawan perang Nabi perang Uhud itu panglimane sinten? Khalid.
Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang. Ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune, lho jenengan niku ashabun nabi pe mati kok nangis. Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar jare wong. Nangis dene aku wiri, mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajal. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe mergo tipak panah saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid lambene dibuka, delok le gegerku. Ma bainarum khatitonin wa baina sayfin sampai sab'ina tokna, terus sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso orang mati ning kene ku piye? Nggak, artinya bener Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaibar teng Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh jare sing mateni aku iku ora wong ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten Abdurrahman bin Muljim tiang Khawarij. Tapi Sayyidina Ali keyakinannya itu aja. Sayyidina Ali itu lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Dia cerita, aku ramati. Akhbaroni Khalili animittu yudrobu ala jumjumati hadza. Aku dikandani Kanjeng Nabi matiku dibacok dasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali itu lucu pas dalam keadaan ngono cek guyon. Wes pancen wong parak pangeran ora kena dikiasno. Urung aku nek iku urung mati, aku dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur akhir. Diingatkan, ya Amirul Mukminin kau mau dibunuh sama orang Khawarij, Mbak Anda keluar dari belakang. Atau kita ini ada perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang. Jadi Sayyidina Utsman, ora, aku iki poso ya, poso sunat. Jadi ngomongnya kan janggal, macam ketika ane wali wane. Hubungannya apa jenengan poso mbek dikepung deh. Mau Nabi ku metuki aku ning jendela iki, wa akhbaroni ya Utsman satufti rumai. Man engkau kowe buka mbak aku. Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan, engkau kowe buka. Jadi artinya, engkau iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah lucu, ora akan ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabut. Jadi ku sahabat-sahabat, mereka itu biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kue urip yo ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umurmu nganti 40 tahun? Kue roh sebabe? Ora roh. Kue aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini bertahannya berapa? Kan yo ora iso jelasno. Wong kerja sehat tidak urip, omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pintar kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora ora sebabe, kita mati yo ora ora sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin, la syarika lah. Mulane ngendikane ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane apa. Kowe mati yo wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi
wasamai. Dadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir padha ra melok gawene. Lah diusir pangeran. Bar oh. Suma inaku mengkono li sak temne sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono kabeh iku lama yutuna iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakrin tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora jeng sampean nggih mati ya padha wae saya repot. Malah Abu Bakar atobib amrodone, dokter malah lara. Tapi yo coba tiru niku ora makom. Takokan kok sini. Kalau undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora jeng takokane. Nggih mati, Bah. Ya wis padha wae. Dadi ora usah udan. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Semain aku mengkono li sak temene sira kabeh badhe dalika sause mengkono-mengkono iki urip iku lama itu na ya mati kabeh. Semain aku mengkono li sak temene sira kabeh ya mal kiamat ing dina kiamat tupasuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walakot kholakna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak dhewe sira kabeh sapa toro iko ing 7 pira-pira dalan. Sapa samawatin tegese 7 pira-pira langit. Utahe toro iku jam utarikotin jam elafatoriko. Li annaha krana sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Lan Nabi Musa nang tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Jar? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu. Watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir wono kewan uget-uget lemah ning kono iku ya mangan ya dhe anak bojo ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso dhe anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jengi niki kita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jeng ben kula mati. Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nggih guyonan ngene. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah ning langit ono Zabarjat. Wah hebate pol Zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok. Wah langit hebat ajaib. Gak ono ning bumi ngono. Kalau langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Virus, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, iki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwili, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhire malaikate manuk-manuk iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat ya ora iso mbayangno gawe nyamuk, ora iso mbayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine ku yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribuan. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku ora kepengin ning alam malakut dari sahabat wis cukup ayat ning bumi.
Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane dari Sidina Ali, lah aku nek dududono alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, "Lah maksud ora tambah piye wong tambah akeh?" Ndak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulannya ya sita, innallaha ala kulli syai'in qadir dari Sidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha itu disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqana Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak teruse. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya mulane nyamuk iku nyokot wali ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot iku semangat, perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Itu disebut innallaha la yastahi ayat riba masalah ma ba'udutan fama fauqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wis ah mbok sekolah ning Amerika Inggris entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede ge patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Kok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe conto nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham iki. Nah ndekne nyontokno ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ape nyontokno napa? Nyamuk. Lah Nabi Musa ya ora kurang pasal ndekne dikenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites memperkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut, napa konvoi semut. Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ngundek Nabi diarani napa ora roh. Lan fatabas sama dhahikam min qauliha jare Sulaiman, semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja." Pindah, jadi enggak sesuai prosedur awal. Pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatan napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nadar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke njuk gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disowakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Dadi tahu menghormati hadiah napa? Nak dekne nabi tenan mesti nampa dengan sepenuh hati. Tapi nak dekne nyepelekno berarti gak nabi. Nah saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar.
Kalau kadang kundangan tapi dikai tiang duit 10.000. Kadang kan tiang sebagian daerah penting bagi salam template bagi kiai aku dua akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek, duit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Duit iki oleh wong melarat. Jadi nak duit gede gue jihad, nak duit cilik gue ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Iku kudu eling. Joko pepen untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. Ini 5.000 kudu dadi daging. Ben gue iling-ilingan nak kita tahu duit daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing duit gede gue jihad. Ya penting mergo nak duit cilik ora kena gue jihad entek ning dalan paham ngono. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silo berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silo berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Yen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu mbutuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bar bingkis sik diadai ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Cung. Glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis nggawa emas ning kereta niku begitu terhormat dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing gawe dia. Lah yo barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nangane irji ilaihim falana tiyanahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebutin itu pas qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lha goblok iku sebab gawa apa emas? Lem goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono. Mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai aku ora ono gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, entuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi entuk hadiah semut. 1 biji gula ditompo. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tirune. Dekne ku anggere esuk iku pejamaah niku anggere pejamaah zuhur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskinun yujalisu miskinan. Aku yo melarat koyo kowe, padha melarat ya jagongan ku piye gitu. Padahal sing dijajokan yo rada ngenyek melarat apane kok dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya apa jagung. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira dibawa ke Man Sulaiman itu tawaduke sak boleh jare miskinun yujalisun miskin. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagongan. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantep ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta sak miliar teh ngrasa mlete mergo ngrasa wae. Lah iku kurang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham kita ini makome para nabi nu Sulaiman ngoten nggih ora ono pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawadhuin mempertimbangkan keselamatan napa Mane diarani surat namal, surat napa? Dadi nek saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan napa? Semut. Dene ngenten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan napa? Semut. Gak tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling wong dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Lan Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lauku sifal ghata mastatu napa? Yakinan.
Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku gofilina lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe cek ning ngisore bumi cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus.